Ora dipake aku. Isine kone kok. Jadi medul ini kok teles ya munggah terus. Lengkreng, mapen culut gitu. Ora gampang munggah. Ya ora le. Tetep meropreng ya dik nih. Selipet iki kene. Kakek ora. Ndi? Ayo. Kurene le, Bos. Ini jebul entukan ya. Lho, piye bedel lelek iki? Pasti ketawa ngomong rupet. Aku malah melu diplok kaniten. Ini oh, dulu. Lalu turun lho. Sebentar lagi lebaran. Kalau ada salah mohon dimaafkan. Kalau ada THR mohon dikirimkan. Lolo nggak bahaya dah. Info THR busa. Baju lebaran, kue lebaran belum beli bos. Tolong cairkan, turunkan THR-nya bosku. Haji Haryanto, ownernya UD Bersemi, Onso Apokat MX malam ini bahaya bos. Curung. 2 menit, Bos. Disiram ora cemplung kok disiram. Masa mati sunduk iku. Mati sunduk. Enggak rek kuwe no, sing penting kan iki maksude iku anu ki lho, ben ora loro kabeh. Gimana? Aku nambah 19. Apa? Sate. Ya sumpah pokoke Sekarang sitok ya. Kalau Penjuru bakar bater seret-seret ya. ndak iku saya selabar iki kok melarat kaki kok. agak piro les? Sampai 2 menit ya. 2 menit ke ben tanggo ngono kok. Ngono. Ngevlog bos. Aku keplok. Happy, TikTok dine aku ndene. TikTok ya. Coba. Kowe. Live. Ojo kakek. FYP. Iya, pas live tapi. Dik cuwili sisan telepon sisane. Wah, Masuk tak iku? iya le. Lah opo pokoke barang. Iku cekel sik le. Ben seger sithik. Iku cekel sik le. Iku lho. Nah, konten iku jenenge ngono barang. Gak oleh. Lah kan iku jamu, ora apa-apa. Cat. Kalau cecuk tahu nganu niku. Gadi. Kayak menasin doe. Karena garpu malah garpu ning ngono. Tak kok tak mbah kok. Garpu cuk jare cuk. Iku lho ning tong. Ojo kadung ngene kok malah. Coba iku Ngebut ya? Ngebut ya? Piye buak piye? Iku pengen aku nyolong kirane yo. usus kecek mata malah. Ate peloro. Sore-sore. Sore-sore tak wis ngekom umbae ngekom iwak. Isiine Iso sedang iku, apa jenenge meloro wong kok menek. Kowe tau? Wah, 3 menit ya suwene tahan kowe. Wes ben 3 menit lah. Pages suwe. Wes nak 3 menit wis sih. Wes.